아. 플레로이 플레로이 tinggal aku mu kudu ngerti coro aja ditinggal tapi batin ketimura kokke keri aja kok yo sing eling aja gara-gara kue metu lo polo panitiane Edian no iya dagelan metu dek mercon ditok no lo sudah selesai lo utak tak utak bolo lo jangkrik lo itu apa kowe wedi to kowe ana mercon iki wedi to kowe kandhane yo kowe kowe ana mercon iki wedi to eling to kowe ngopo sik kabeh ngomit Oh. Ya ora ngono mercon iki ora entek-entek ndak. Hei. Nah. Aku. Bang. Timbang aku kaget, lho. Dar. Wes. Wes, Bar. Sik, saiki tak kaget aku. Sik. Kaget kok. Ana kaget nek ngomong iku. Iki ora umum lah iki. Rumah sakit e umum lah iki ora umum. Iki ku panitia. Lho yo neh. Mbok wis ta. Lho neh. Ayo ayo yo neh yo. Ayo, nah, wis. Oh, Jek. Jek. Oh, wis. Oh, Jek, nah. Oh. Wis iki wis. Alhamdulillah. No. Eh, panitia. Sateni sih, sateni. Sil. Aku tak mulai. Lah, apa? Kok mulai ku? Aku ki nenek suara bledos-bledos niki trauma. Trauma ana hukuman ping pindho. Ya no anggere ana bledos dhuwur, kowe mesti. Apa salahku? Dhuwur. Apa salahku? Kowe kan duwe salah. Ora duwe saiki wis ora. Kowe wis insap, Bu. Aku wis insap, aku saiki dodolan kok. Dodol apa? Ya dodol kuwi. Ya angrek. Iku ora insap. Insap. Aja seneng nganggo sing barang sing ora bener. Iya. Saiki miras diberantas. Berantas, tuntas. Tuntas. Narkoba tuntas. Berantas, tuntas. Tuntas. Aja dinggo nak ngicipi to. Cangkemmu. Awong berantas kok bareng enek nyicipi oleh. Lah nang nyicipi sego, masake bojone ra entuk. Ya entuk. Lah iya. Aku mulih. Lah lha apa? Tak lagi abrak truk. Ora kowe dandanmu kok ayu. Mbok aku mbok bingung kok. Wong kok didandani apa rai anggere rai bagus yo ngene iki. Lah rai kok ora kare ngene iki.
Iki wis nglumpuk maune morat marit tekan. Kowe ngerti bokonge, bokong bayi ya? Apa? Bokong bayi ngerti? Ngerti. Ya kaya persis kowe, bokong bayi. Apa dadi Jakarta kok nesu? Ya ora perkara nesu, mosok raiku dipadake bokong bayi. Lah padha apa ora? Heh? Padha apa ora? Ning aku nek pas ngoco kaya sok wedi kok. Lah iya. Aku ngoco rumahku raiku ya kaya bokong bayi. Tak ajar. Kowe aja wani-wani karo aku. Ora wani aku. Iki wilayah gua. Iya. Nah aku nek Jakarta gak wani karo kowe. Iya. Kan wilayah kamu. Ah yes lah. Sing Jakarta Bekasi. Hmm. Kan rumahmu. Yes. Tangerang. Yes. Rumahmu. Penjara. Matamu. Niki nun sewu lho Bu. Kula jane abot arep ngunek-ngunekke kanca apa meneh nyandak sak nduri sirah niku ora tau. Lho kowe wani ngunekno aku? Ora wani aku. Sesuk ora bayaran. Ngisin-ngisini aku teko ning Sidorejo Sidoreksa iki Sidoreksa ora ngomongke bayaran. Wih, kanggoku saru. Apa meneh Pak Tinggi ke karo aku kaya sedulur. Masa sih? Alah, mbok sesuk iki lho sawangen titenono deloken. Heeh. Nganti aku dikeki amplop. Heeh. Amplop tak balekke. Lah jerone? Isine sing tak jukuk. Ya melu aku. Ning ndi? Nek sanding diser. Nyapa? Tak setru. Yes. Iki nek melu kowe ping pindho ping telu ya nasibku kaya belong iki. Lah piye? Belong iki mati ya perkara mung mbok koplak-kaplok iki kuwi. Lho, iku sing keliru kowe. Kulu nafsi ndekhotul maut ora mudeng kowe. Wong aku dhewe ora mudeng apa nek kowe. Lah sing mbok nek iki apa maksude? Kulu nafsi ndekhotul maut. Heeh. Menungso ning alam donya iku bakal mati. Iya. Wong menungso ditabrak truk kok Gusti Allah ora ngijabahi mati ora mati. Lah iya. Belong kumpul kancil 25 tahun. Iya. Tak kaplok setahun wis modar. Iya. Belum mati. Lah iya. Sebabe apa kok iki mati? Sebabe? Mbok tenung. Sopo? Ben kowe takjak terus. Aku nenung belong. Aku iki. Sebabe apa kok? Angkat belong. Ha-ha. Aku iki. Iya. Iya. Lah iya. Sebabnya apa kau buat tenung? Sebabnya? Kau seneng bojone belong. Alah, oh, aku yoro bojone belong. Kau yoro ro. Ro. Sapa? Bojone belong sing laku ning ngene kata. Iku dudu bojone. Lah sing titi. Bojomu dhewe sing. Bojomu latihan stroke. Aku arep ngenake bojomu ya ora wani. Lho wani. Ora wani. Ora wani. Ora wani. Bojomu ki ora mungkin mlaku kaya ngono kuwi. Heeh piye? Bojomu nek mlaku. Piye? Bojoku ku mayit. Ade mlaku nek ngene iku. Lah kowe ngonoke bojoku kok mlaku ning ngene iki. Lah bojomu ngene apa ora? Bojoku ki mlakune ora ngene iki. Piye? Was kowe. Was. Oh ya jan. Yo dame-dame. Yang pasti. Ah. Saya sing merasa balas. Terhormat. Betul. Diundang Pak Tinggi. Lah, masuk ke Sidoreksa. Betul. Alah. Wong kene urung ngomong kebetah. Aduh. Yes. Long belong. Belong masih kepenak nggone. Lah iya, iki mbok perlakukan kaya yang pasti Sidoreksa adalah lah ya Sidoreksa. Sidoreksa. Sidorejo. Wah, alah, alah. Sidoreksa. Sidoreksa. Ah. Lah bakale rak rejo. Ya iki wis rejo. Lah iya. Loh enak nang kono. Enak nang kono. Aku rekoso jane. Ketek oleh duit 15 juta tapi remuk. Sido Sidoreksa. Sidoreksa. Kethoprake kancil. Kethoprake 5 tahun. 5 tahun. Main ning kene. Iya. Ya bayaran. Gak utang. Ya bayaran. Nah, mosok Pak Tinggi kok utang gitu. Ya dibayar karo Pak Petinggi. Iya kan? Ini keluarga besar Sidoreksa. Heeh. Masyarakat e kompak. Betul. Ora usah dikongkon madhep rene kabeh. Iki. Lho ajene dapur mlak kene ora madhep rene. Lah nek dapur mlak kono ana wong ape delok nek bokonge didelokno ngene. Apa salah? Bener. Lah iya. Lah bener kok mbok ilokne. Ayo bosok prah kowe. Kurang ajar kowe. Wong sing lara malah aku bokong. Eh, kuwi bokong to ki mau? Iya, iya, iya.
ya toh? Didongak-dongakno. Karang tarunane? Heeh. Maju. Maju. Kowe ngerti karang tarunane? Ora, ora. Lho. Kowe ora ngerti ya. Karang tarunane pimpinane ketuane Siswanto. Heeh. Kuwi cah nom tapi wo, pengabdiannya terhadap lingkungan top. Molo kaya lho wong kowe ku nek Jakarta kok ngerti-ngerti ya. Ngerti, kowe ngerti karang tarunane jenenge apa? Jenenge sapa? Bau Reksa, bener. Bau Reksa, bener. Kowe ora mudeng. Ora ngerti, kowe ki tanggapan 5 tahun berturut-turut karang tarunane kowe ora ngerti. Sing sing salah ora aku. Apa? Pak lurahe. Lurahe. Aku ora dikandani sik. Pak petinggi kene iki. Ah. Wo. Orangnya bijaksana. Nek karo kanca sak sok. Apa ne sak? Lho sak sok-sok ngekek iso ora kok. Pak lurah. Wonge pinter. Yes. Kemajuane pesat. Ya. Saiki wis bali duwe bali desi. Di bali desa. Bali desa kuwi lak gedhe ku cilik kok. Nek bali nek cilik. Nek cilik bali desi. Nek gedhe ya bali desa. Ya kok digedhekke. Nah, iki wis ana asi. Apa? Ana sing marayatis. AC. Banterem lho. Muni AC kok banterem. Kowe ngomong AC iki ngerti singkatane AC? AC. AC. AC apa? Air susu ibu. Ya, air susu ibu beda karo asu. Asu. Asu kuwi air susu umum. Kowe kurang ajar. Ngopo? AC air susu ibu bareng asu nek nyawang aku iku. Berarti kowe ngarani aku asu. Lah kowe asu apa dudu? Ora. Lah wong ora kok geger. Ya kan? Asu itu air susu umum. Kowe ngerti gunanya ASI? Ora ngerti. Makanya yang namanya di Sidorjo ini, anak-anak di sini tumbuh dengan segar bugar. Loh, delon sehat. Sidorekso ora Sidoharjo. Lah ya Sidorekso. Sing ngomong Sidorjo ki sapa? Kowe lho. Hah? Aku toh. Lah, telek lho, telek. Lambemu kuwi sing kena telek. Lho, wis tekan kemangan telek. ASI. ASI. Air susu ibu. Heeh. Ya kan? Yo. Itu mengandung 4 faktor. Apa kabeh? Lho. Sing pertama kuwi ekonomis. Ekonomis. Mergo ASI itu memang diciptakan untuk anak-anak. Untuk anak-anak. Bapake nek kepepet. Heeh. Ora setekan bapake anak-anak wae. Lah wong kuwi ya anak-anak bojo bapak ya. Nek kanggo bapak iku ARHS. Apa? Rahasia. Kuwi ASI. ASI. Ekonomis. Ekonomis. Kedua praktis. Praktise. ASI kuwi digawa ning ndi iso? Lho ndek iki tak glundungno barang kok. Tur adae ora gampang pecah. Lha nek pecah yo plendunya nyok. Mulane. Ha. Ya toh, ekonomis praktis. Ha. Yang ketiga, itu dilindungi badan hukum. Ora ana. Badan hukum ki singkatan badane awake dhewe B. B. Hukume H. Ha. Mula nek sing duwe ASI ora dilindungi badan hukum ya gembleh-gembleh. Ya. Iya. Kudu nganggo BH, kuwi kesehatan. Ha. Ya ta? Terus sing terakhir demokratis. Ha. Iso anake? Iso. Aku ora wani neruske. Iso anake iso dapurmu ngono ya. Aku ya melok ASI. ASI kuwi aku ya ngerti. Apa? ASI, air susu ibu. Ha iya. De, gunane dhewe-dhewe. Gunane? Susu kaleng karo susu ASI kuwi gunane dhewe-dhewe. Bedane maksudnya? Susu kaleng. Nek susu kaleng. Susune dimimik bapake, ibune. Heeh. Kalenge dibuak kanggo dolanan anake. Anake. Iku susu kaleng. Susu kaleng. Dhewe nek susu ASI. Nek ASI? Air susu ibu. Heeh. Susune dimimik anake. Mboke kanggo dolanan pakane. Ngono. Dewe nek asu. Asu itu singkatan. Apa? ASU. A. Aku. S. Selalu. U. Untukmu. Kuwi asu. Asu. Asu kowe. Kok asu kowe iki? Kowe dhewe iki. Ya ra mbok rungono. Asu. Asu. Itu singkatan. A, S dan U. A. Aku. S. Selalu. U. Untukmu. Berarti asu kuwi? Asu. Aku teh asu ta. Lah aku ngomong piye? Asu. Kowe kuwi ngasu. Asu itu singkatan. Lah iya. A. Agama. Agama. Su. Su. Suci. Suci. U. U. Udun. Udun. Utamakan. U kok udun? Apa?
utamakan. Lah iya kok ora kok takok. Lah kok kaya udon. Salah. Oh, cangkeme bosok. Nangkem-nangkem nang eh. Pangan dasem kok. Apa? Dasem, we. Dasem ki apa? Dasmu. Nak cara Jakarta dasmu. Oh. Nak cara kene kene dasem. Dasem. Dasem Pati, oh. Kudus. Hmm. Kudus. Ha. Nak nganggo Jepara. Heeh. Jepara sing nganggo em. Nak Pati em. Ha. Omah em. Omah em. Jengen em. Telek em. Kok ora tau bener to cel aku karo kowe iki? Lho ora nganggo telek. Hah? Kalau Jepara itu nganggo si. Si. Arep nang ndi si? Artine arep nang ndi? Tasi. Oh. Jeng sik marahe kono apa iku danyange jenenge Samsi. Oh, Samsi. Heeh. Danyang kuwi jenenge Samsi. Samsi. Apa ora enek jenenge liya? Kok jeneng danyange yo Samsi? Ora ento. Kok yo Freddy. Wah, apa Arifin? Eh, danyang kok jenenge kok apike ngono Freddy. Lho ben masyarakat iki yo melok apik. Nek danyange api. Lho lurahe jenenge Arifin. Arifin. Iya kan? Ya. Rakyate kowe kancil. Lho, jenenge Apollo. Ben ngundange gampang Polo. Arifin petinggi Pak Ipin. Kancil. Iya. Alah jenenge Polo ya kalah karo karo anu karo apa iku? Sopo? Rapia. Jenenge 60. Heeh. Rapiae jenenge api kok. Apa? Endang Rafia. Endang Rafia. Kucing kowe jenenge Joni. Lah kowe tek menungso jenengmu ki Kancil. Padha ae. Asuku jenenge Jack ki. Kowe nek jenenge mek utek ki opo? Utekmu dhewe kok. Lah Polo opo? Utek. Lah iya. Golek jenenge kok utek. Nautek pite yo dikletak terus dipangan enak. Lah utekmu nggo apa? Ah ning utekku lak waras. Waras apa? Lah timbang utekmu. Lah nek utekku nek apa? Bosok. Ayo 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 ayo. Lang belong. Ade bosok. Wah, kowe ndek iki ya, Dik. Eh. Aku ki ndek iki mati. Adik kowe ra layat piye? Iki umum apa piye iki? Lu mati dek roh umum. Lah aku mati. Mati jam yang aku ngerti kok. Lu mati jam piro? Mati ku jam 12. Lah kok dek roh nek aku ora layat? Lah aku nglirik kowe ora teko, ora ketok. Aku mati tapi nglirik ngene kowe gak teko. Lah iki ape bongkok menawa? Eh wong mati ku ya ora roh ndi-ndi ya. Kok ora roh ndi-ndi nyatane aku sing nglirik ngene. Lah Kancil gak teko. Pak Tinggi teko. Lah kowe mati. Mati. Hah. Didusi aku. Nganggo apa? Nganggo banyu aki. Lho dak mricili. Wong mati. Banyu suci. Lah ya banyu suci lah nyapa kowe takon. Wah, bapak mbok ora enak ngene. Irungmu sing bosok. Wah, bapak mbok busa piteng. Alah, kuwi irungmu. Jajal. Irungmu metu ngene nyedot meneh mambu se piteng. Jajal. Ha. Oke. Lah iya. Aku dhewe. Cangkemmu dhewe kuwi. Lah kowe bar mati. Heeh. Kowe ya ngono iku dibuntel. Dibuntel, mati ora dibuntel piye to? Nganggo apa? Godhong gedhang. Lha dak koyo lontong ngene. Lah ya wong mati kok dibuntel kok sapa ya mesti kain kafan. Kafan. Ha ya kafan. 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 Lha lambemu? Kafan. Alah alah. Nyapa? Lah kok dek mungkuk-mungkuk ki nyapa? Tangan. Oh ya sok maaf-maaf. Mau pas aku ning mburi mau. Lali. Barang kowe dibuntel kapan? Barang dibuntel kapan? Langsung digonek ndi? Digowo aku. Nek ndi? Nang kulkas. Lho iki ku es piye? Eh nang alam kubur. Eh aku digowo nang gone kae luwengan kae. Nek gone cempuri. Cempuli. Kowe dijegoro. Cemplung nang kono. Lah tekan kono lha apa kowe? Aku nang kono sekak. Wong mati kok ditakoni nang kono nyapa? Ana wong mati nang jero kuburan nang sekak. Aku malah kudu guyu. Wene jero kono. Heeh. Iku terus diuruki. Durung. Durung. Aku ditekani serikat. Sapa? Serikat. Malaikat. Malaikat sarekat. Malaikat. Lah iya kuwi jenenge sarekat. Eh, malaikat sarekat itu koyo
Pak Inggi sak kabeh kami tuwa iku sarekat. Ha iya, kuwi. Wektu parani sarekat. Malaikat. Are sarekat. Malaikat. Iya iya. Malaikat iki ngomong. Tak takon kowe. Takon aku. Piye piye piye. Manrobuka. Terus kowe jawab. Aku jawab. Piye? Pak, mbok ngomong sing aku ngerti ya, Pak, aku. Eh, malaikat to mbok ngono-ngono. Gobloke lho. Lah aku ora ngerti timbangane aku ora iso jawab. Lho, malaikat iki omongane ngono. Lah terus digodho aku. Lho. Ajur. Sak walang-walang. Salah, oh sak nyamuk-nyamuk. Bae cilik-cilik. Lah iya, sak walang lan rada gedhe, ajur mumyur. Hah. Terus dikelompokne neh. Kelompokno. Dadi aku meneh. Wah, hebat. Lah terus takoni meneh. Takon piye? Pangeranmu sapa? Mbok jawab. Ah jawab. Sapa? Pangeran Diponegoro. Pangeranmu Gusti Allah Subhanahu wa taala, lapor ning Diponegoro. Lah dek sekolah kaya aku kan diajari Pangeran Diponegoro. Iku lak wis sekolah. Iki kuwi nak liang kubur. Ora ana Pangeran Diponegoro, pangeranmu Gusti Allah Subhanahu wa taala. Digodho meneh, diyel. Ajur. Wih. Wah, sakake kowe ya. Wis, yes, jenenge resiko. Heeh. Dikelompokke meneh. Heeh. Dadi aku meneh. Heeh. Takoni. Nggih. Imammu sapa? Jawab. Tak jawab. Nggih. Imam S. Arifin. Penyanyi. Wis rata tak tunjuk jasmu kowe. Lah wong imammu mojo S. Arifin. Lah sapa? Imam Bonjol. Lho kok Imam Bonjol? Ya. Kuwi ya tunggale pangeran. Lah terus? Wis digodho meneh. Diyer. Di kelompok nih meneh. Mataku kriap-kriap-kriap. Melek. Kowe melek. Melek. Tangi. Nglilir aku. Lha lapo kowe? Lah aku ngipi tibane. Lho jebule ki mau ngono-ngono iku dak ngipine didono aku sik alo. Nek aku ngipi tak didoke sik kan berarti ra enek ceritane. Wah, aku malah goblok karepmu dhewe aku. Nyapa? Kowe nek ngipi ecel aku nek bengi ku ngipi dak ngono alo. Lah kan terus lali ceritane. Nek nek tak critake sik ceritane eling lagu ketak kandhani nek aku ngipi. Lembah-mbah. Kowe iso nyanyi? Alah, nek ming nyanyi. Nyanyi cah Jakarta ora iso nyanyi. Bos Yandu iso? Alah. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku pakainya kawat. Rajin dan cermat. Rajin. Kosea. Cermat. Gusta. Aku anak sehat. Tubuhku kuat. Karena ibuku seringnya minggat. Malah telek. Karena ibuku rajin dan cermat. Karena ibuku rajin dan cermat. Semenjak aku bayi. Setelah netek ASI. Alah telekmu. Setel. Alah mbah bingung aku malah. Semenjak aku bayi selalu diberi ASI. Oh. Lah iyalah bener aku. Diberi ASI ki lah ya kudu netek to, Ki. Eh iya iya. Apa ya terus mangap kaya cilianmu? Kowe biyen di susoni mbokmu. Lho nak cacili apa-apa lho. Nak cacili miki karo mboke lak cicit. Lah nak sak aku ndak sun. Mbom langsung gembleh-gembleh. Oh, gembleh-gembleh. Kurang ajar. Semenjak aku bayi sering diberi ASI, makanan bergizi dan malin ngisasi. Kowe ku iso nyanyi gitu ya. Dan imunisasi. Ya. Dan imunisasi. Dan imunisapi. Imunisasi. Berat badanku. Berat badanku setengah kintal. Berat badanku setengah kintal. Berat badanku ditimbang selalu. Ditimbang. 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 Selalu. Selalu. Pos Yandu menunggu. Karo babuku. Setiap waktu bila aku diare aku mental sendiri. Bila aku diare aku mental sendiri. Bila aku diare
selalu waspada. Selalu waspada. Pertolongan ora lit. Pada kecelakaan. Gue ditabrak motor. Kan pertolongan pertama. Pada biar dia mau malah lali. Alah. Kowe iki jarimu pinternya. Gitu ngadekne. Lungguh kaya wong lempoh. Kowe nek Jakarta wis suwe. Suwe. Elane. Alah. Aku iki lahir ning Jakarta. Tenan. Tak undangno bocah Jakarta wani. Celuken. Eh titeni. Alah. Hawo. Hawo nyeluk kancane kaya nyeluk Tarsan. Tarsan iki nek Jakarta lho. Halo. Eh. Halo. Halo. Apa kabarku? Omongi dhewe, omongi dhewe. Ora sah nganggoku. Halo, apa kabar? Halo. Halo. Apa kabarku? MTM, MTM. Apa? Matamu. Baleni, baleni. Halo. Ha. Apa kabarku? Halo, apa kabarmu? Baik. Kok mbok idoni? Lho, muga ndek tak warai. Halo, apa kabarku? Baik. Lho tak. Lah kok lak takon to, Cil? Tak warai kono lho. Halo, apa kabarmu ngono? Baleni. Halo. Apa kabarku? Alah, alah koyo padha ae. Halo. Halo. Apa kabarmu? Baik. Piye kabare? Apik. Ngene kok jare wong Jakarta. Kono kowe kono. Jakarta tuh kalau ketemu temen, itu mesti tos. Lihat. Hei. Enak. Oh iya. Tanganmu ini. Jemput, jemput, jemput. Halo. Penak. Halo. Hei. Jakarta orang ngono. Tos kaya aku lho. Piye? Halo. Halo, Polo. Aku mbok ora iso bales tapi ana halo tos raiku jadi mak plek kene. Cil. Kenek tenan gitu. Senep aku. Wong karo kancane kok elek-elekan. Hei, ngapain? Ngapain? Jare Jakarta. Kowe kok aja ngisi-ngisini. Ah, halo, ngapain ora ngapain? Hei ngapain lo? Loh aku ngono. Hei ngapain ngono? Ngapain? Ya biasa. Halo. Halo. Takon lagi. Tanya lagi. Iya. Apa tadi? Ngapain? Nelein. Wah jebulane. Aduh. Oh cah loro iki kok cangkeme cangkem telek tok. Lah kok ya melokno. Aku kan jajal. Ora ana jajal. Halo, apa kabar? Baik-baik. Oh, jajal. Ya, yes. Halo, apa kabar? Baik. Halo, apa kabar? Kapan matimu? Di sini aku kumpul wong bosok kabeh. Nah, kene apa kabar ya kono apa kabar? Oh, halo, Mas Kanjil. Iya. Mas Utek. Mas Polo. Lah Polo jare Utek iki mau. Ini lho. Halo, apa kabar? Baik. Bagaimana Mas Polo kabarnya? Baik. Sudah enggak pakai narkoba ya? Sudah, Pak. Terima kasih. Sudah ditangkap dua kali. Iya, terima kasih. Ini lho, geden kue, geden kue. Ayo, ayo. Aku prai ini, kalau nganggu bahasa Indonesia. Hah? Ini lulusan Inggris. Wih. Hello, friend. How are you? Apa itu? How are you? Hai. Halo friend, kapan matimu? Ngenteni kue. Kue gue yang ngono. Iki nak tak temok nona yang bendel malah mati. Siapa? Bendel. Oh coba temok nona sih, engko kaget iki. Waalaikumsalam. Uang papat ke orang nona sih bener iki piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu. Kue kok kono jajal kok kono. Hei, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene cong. Ini mau buka duit ya? Dang.
Wah, wes mati nek iki. Korban meneh iki. Belong kedua saja iki. Goblok ini tak warai. Warai. Assalamualaikum. Wong ini kene, Ya sa seneng ku ah. Aku ra sidulene rene tok kok. Ya wis ben. Karo Jakarta. Halo. Halo. Pringgisi. Apa do mati menawa, Cai? Halo. Pringgisi. Lu kek malah medeni wong e piye? Permisi. Mari. Mari kita berjoget, mari. Permisi ngono lho. Iya. Wah, cukup goblok kabeh ngono. Wes sesuk bali jam ya. Assalamualaikum. Sesuk mulai jam. Assalamualaikum. Ya. Nek mulai hati-hati. Ya. Hati-hati ya. Aja ngasih ngantuk. Amin. Jakarta Kudus waduh. Assalamualaikum. Ya iya. Kudune sing genah. Metu Kudus. Oh. Assalamualaikum. Itu enggak boleh. Karena salam harus dijawab. Itu harus dijawab. Ada salam? Ada salam, ada upamane. Ya. Aku salam. Ngangguk kuwi lak salam kuwi lak cara berkomunikasinya orang-orang muslim. Ah, ngono. Nih. Ayo dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe keri iki sik dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Iki. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan. Sahlan karo sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah. Wes ora usah salam-salaman. Lho, timbang aku tekan omah Opnam. Ben akrab. Ora akrab. Assalamualaikum. Ora lah. Kowe iki yo ngono, Cil. Berarti nek ana wong suluk salam. Salam sing krungu wajib jawab. Wajib. Upamane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek ora sing jak, nek ora dijawab, dosa sing krungu. Dosa tumrap agama. Heeh. Saiki ngene. Ana apa? Aku tak takok. Takok. Sing nek ngarep nek arep salat jenenge apa? Imam. Gurine? Makmum. Nek arep bar. Hah? Nek arep wis takhiyat akhir? Takhiyat akhir. Mesti salam. Mesti kan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah sing makmume dek ora waalaikumsalam iki dek ora ngono. Berarti iku dosa. Lho, ya delok. Mulane salam ana sing wajib dijawab. Ana sing ora wajib dijawab. Hari mau nak salam ku uluk salam kudu diwajib, kudu dijawab. Dijawab dosa. Dosa. Iki rak salame imam salat. Makmum kudu anut karo imam. Iku syarat rukune salat. Ngono cil. Mulane. Lah kaya goblok. Goblok nek gedhi ngene kuwi cilik ya goblok. Ngapa? Kowe nak ngarani aku goblok. Kowe keneng dosi. Dosa lah kowe gede-gede aku cili ya dosi. Pancen kelakuanmu kaya telik. Telek iki nek gede-gede ngene iki nek cili ya telik. Alah, omonganmu akeh ngecepres do ning dhuwur pingging. Panggung. Panggung ora anak gede iki mau cili. Kowe aja wani-wani karo kancil. Lha apa? Kowe sesuk nek muleh ora ditumpakno montir. Kok montor? Montor. Motor dak gede. Lagi mau cili semene kok ora montir. Nah, kowe ora mbok tuwa nang montir. Kowe ora tak wae segi. Sego. Sego ora gedhi wong cili-cili ya. Alah, engko ora tak tombo amisi buah kowe. Apa? Cili. Salah. Nah, salah ora nak gedhi mau cili-cili. Alah, kowe kabeh ora tak wae telek. Ha iki? Iki ya dicukur nganggo silit. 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 Silit kan nek gedhe, wong ming separo ya silit. Nek silit, ya kelit, keliti. Iki kanggo silat ora silit. Iki cekene. Cil, kowe iki lho, ora sakit iki. Darane silat. Lah iya. Ora silit. Lho,
kan nek si, si gede ki silet. Lah iki mung separo kae. Silit ta? Iya. Rupamu kaya silit. Bagi anak-anak yang masih kecil, jangan diperdengarkan karena malam ini lakonnya silit. Aku kurang ajar gue. Serba salah. Dan dia kaya silit. Lah, Allah. Wong cukur kan mesti nganggu silet. Acili. Hei. Apa? Ngundang penyanyi. Oke. Nek tak jon nyanyi sik. Hah? Nek nyanyi sik. Oke. Nek musiknya siap. Ayo musik, musik. Bapak Ibu sekalian, kali ini kita tampilkan penyanyi kita yang sudah tidak asing lagi di kalangan warga masyarakat Kota Kudus. Satu persatu akan kami tampilkan. Yang satu ini adalah kecil orangnya, namun suaranya empuk kalau kita dengar. Inilah Mas Kancil. Dan yang satu ini, walaupun kelihatannya seperti Algojo, namun di dunia tarik suara indah dan merdu. Dialah Mas Bendel. Tidak ketinggalan yang satu ini. Beliaunya adalah orang yang sudah tercemar di mana-mana. Dan... terkenal orang tercemar. Maaf, sudah terkenal di mana-mana. Di layar TV maupun di layar lebar, inilah dia. Di Indosiar pun juga terkenal. Patroli 4 kali masuk. Bapak Ibu yang berbahagia. Ah, iki lho, Bob. Tampil dengan sederhana, Saudara Bendel. Tepuk tangan untuk Bendel. Demikian juga dengan Cak Meler. Yang satu ini tampil sederhana, namun seringkali mewakili bangsa Indonesia untuk tampil di luar negeri. Yes. Seminggu yang lalu berangkat ke Malaysia memenuhi panggilan masyarakat di Malaysia. Oke. Sebulan yang lalu berangkat ke Singapura, memenuhi panggilan masyarakat Indonesia yang ada di Singapura. Singapura. Mohon doa restu. Jumat nanti juga akan berangkat memenuhi panggilan dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Dan sebagai seorang artis. Alah, telak. Coba Saudara Bendel dari sana, dari sana. Jalan, jalan. Jalan yang tegas. Iya. Bendel. Alah kok. Meler. Kan melaku kok kono. Melaku kok kono. Dan inilah memang sekilas posturnya kecil, telek madep rene. Lah kok madep rene ki nyapa? Mlaku rene lho. Yo suka-suka dong. Lho, akan aku MC-nya. Oh iya. Inilah Kancil. Terus. Ora sopan. Nek wetenge lara ora usah mangkat. Eh, aku mau gak wetengku lara kok. Iki lho delon. Bendel. Jalan. Inilah Meler. Dan Kancil. Sik, sik. Tengah bosok. Sik, sik, balani. Kancil. Nak segono apa dek aku dek bo. Untuk. Pancen kowe mlakumu ora jelas kok. Ora jelas untumu. Saudara Meler. Tampil sederhana menggunakan pakaian musim panas. Eh, sik sik sik. Iku ora wong musim kabu. Musak pap wong panas panas kok ragawan. Oh iya iya. Dan inilah Mr. Bendel tampil di musim kemarau. Kancil tampil dengan menggunakan pakaian musim rambutan. Segan-segan. Aku ayo. Ayo. Inilah Bendel. Dari Kosea. Urung kok.
inilah bedel dari kota Rembeng, Rembang. Jalan. Bagus. Bagus. Tepuk tangannya mana? Inilah Meler dari kota Blora. Iya. Ah, ini dari kota LI. Bagus. Tepuk tangannya mana? Eh, aku kok ya kok LI ya? Enggak. Apa iki? LI rosokan. Ini lembedel dari kota Rembang. Bagus. Tepuk tangannya dong. Meler. Bagus. Bedel. Bagus. Meler. Meler. Dari kota. Tepuk tangannya dong. Bedel. Bagus. Jos. Cel. Cel. Meler. Cel. Wah? Aku ora. Gak belas ah. Eh, ana dagelan nek nesu iku ana. Tampilke kae mbok tampilke wing mau papat mesti. Tak takone, wong utang? Nyaur. Wong nyilih? Daleke. Kebo sapi sing diguku kelohane. Kelohane. Nak menungso? Cangkeme. Lah aku te mbok elek-elek, mlaku te mbok entutno umum. Wong mlaku apik-apik. Piye? Jaremu wetengmu lara. Lara matamu ngono. Ngene. Jangan, jangan bertengkir. Bertengkar. Bertengkar itu nak gede-gede, cilik. Eh, ya, ala, the tiles. Apa itu kok ada the tiles? Eh? Tales iku tales no. I am sorry. Can you speak English? Oh, iso. What is your name? My name Meler. And my friend name is Polo Kolo Kotok. Polo. Polo. My friend is Bendel. And my friend is Pentil. Pendel semenik segemut tangkemi sepira. Inilah Upil. Anjir, kenal aku, kenal aku. Excuse me. Excuse me. My name Polo. Uh-huh. Yes, I'm so okay. I love you so much. Because I can't stop loving you. One for me, one for you. That's like, Ana bos aja. Ana. Bahasa Inggris ini yang mudah dikenal. Desa. Bahasa Inggris mudah dikenal. Ah, iki. Ya. Kowe iki gari mendem ngono kok. Kari mendem. Aduh. Ada kari mendem iki. Lah ora kari mendem piye? Long mlakune wis ngene kok. Ape bongko iku. Oh, delok. Mripatku lho ngeti. Mripatmu lho ngeti. Iya. Ayo mas, kenapa? Lu bisa ngomong, ini sumpah lu. Kenapa mas, kok cedek-cedek aku terus? Lu beda tau, biar aku bikin kue. Lu kue melaku mis ngini. Apa harap senang aku? Alah telek! Yang goblok kue. Gue pengen sing bosok. Kenalan karo wong wedok gue sing sopan. Ya. Ora sa nganggo basa Inggris. Ora sa sing sak penakmu dhewe. Nganggo basa Jawa. Asmane pun simpen. Sinten? Gancil ngono. Lah kok simpen? Lho cek iki edan ta iki? Asmane pun simpen. Asmane pun sinten? Gancil ngono. Eh. Bingung ne wong. Koplak kabeh. Dagelan anggen nak bar kok hukuman ya koyo kowe iki. Wong bocah ra gelem jawab, iki aja-aja gagu. Bisu. Iya nganggo bahasa isyarat. Jajal. Teh. Cocok. Cocok. Kaya anu epilepsi. Jajal ngono kaya kowe. Iki nganggo bahasa isyarat. Sing kaya ki mau anu. Ha persis kowe pas teneng sabu-sabu ya ngene iku.
Lagi kuwi tok wis respon. Delet. Delet delet. Belaibat. Du. Belu otok otok otok. Atek atek atek. Dulu ya. Ben. Belet. Nih, belet. Ana basa isyarat kebelet iki ana. Ora kebelet. Belet belet. Apa iku? Mbong basa isyarat. Alah mikir-mikir. Dik, kowe ngerti artine iki, Mang? Gurung. Mbak, aku suka sama kamu. Uh-huh. Kalau kamu mau sama aku, uh-huh, tak tunggu. Uh-huh. Depan pabrik susu, uh-huh, di belakang pasar burung. Kurang ajar. Kowe arti yo. Nduk-nduk melu aku tak tukokno ali-ali. Kowe tau tuh mon ali-ali dipasang nek kene iku. Aduh nyai. Mas. Rungokno. Dungokno. Aduh nyai. Kowe ketok 4 sehat 5 sempurna kok. Lah kok bebret iki to. Aduh nyai. Dengarkanlah. Woi. Cintaku tulus dan suci untuk nyai. Lo ngono ora koyo kowe. Apa? Lho, raimu ndi? Lho, raine iki lho. Tajak nyanyi iki senengane lagune ndek. Iya. Banyu cinta sabun mandi. Suket teki, Mas. Tengah di atas, Bro. Asik. Ayo, Nduk. Aku tepuk tangannya dong. Terima mundur timbang loro hati. Terima kasih. Loh. Kok saya mati, Mas. Kok malah? Piye ta? Lah wis dikeploki ya wis. Lho yo ora iki sambutan kowe suarane Mas Polo kok apik ngono. Aku ki nyoro apik ki arang-arang. Iki nek mau lho. Sing di timbang loro ati molo ayo ta oya o wong kowe wis lali ora bakal bali ora yo wis pari asan awak ayo bro urip kali balong lilo tak lakoni ayo dok, petuk kabe yo. Asik. Wong salah ora. Ngaku salah. Suwe suwe sapa wonge sing betah. Ripatku wis ngerti sanyatane. Kowe salah golek menangmu dewe yo tak nandur pari jebul tukule asik bro malah sukses keteki cuk cok la urip kali balong rilo tak lakoni jebule janjimu hey!
boleh sumpahmu ora bisa dikuku. Awang salah ora kelam aku salah suwe suwe sapa wong sing betah mripat wis ngerti sanyatane kowe selang golek manamu dhewe tak tandur pari jabul tukule malah suka teki tak tandur pari jabul tukule suka teki cucok cucok metre bro metre bro.